luroci Jirolu jirolu nem nem mo mo ro ro piye iki kok dedak ro suarane gede aku pawakan buta ro lumo 10 kok 10 ro iki ora matematika titi laras ro lumo ralu kan jaluk mik nggih jengerin kae utami Nduk nggih mbok kang kadulu kang kadulu gatekno Mbak Jumu ki lho di swara kaya ngene iki gede iki nggo contoh adi-adine. Kowe rasi kaya Mbak Jumu ngono, tak belah sitok-sitok. Ala corong itu was. Nglairke angel. Untune nyuwantoli apa-apa. Malila. Malila kan. Ngene iki lho, contone anake mbok iki sing asli kaya ngene iki. Ayo, Nduk. Ya anak kok mah dijorokne piye to, Mbok? Mbok contoh kok malah nglokor. Lali apa piye? Ora kok nek nglokor, Mbok iki kudu niki hafal ya. Oh ya kelemahane anak-anak iki sing iki piye, sing iki piye, sing iki piye, ngono iku kudune hafal. Ngerti dhewe to, Mbok, nek kelemahanku nek didemokke suarane maleh. Oh, alah iya. Kowe iki yo maklum mbok wis tuwek anake akeh kowe iki lho. Kudune nek sadar wis tuwek kok yo jek golek pak iki lho. Isin, Mbok, anak perang semene mbane wayang duwe jodoh kok malah mboke sing golek jodoh iki ora patut disawang wong, ora pantes. Ya ora apa-apa, Nduk kuwi dienggo obat awet enom kok ya. Anak kula niku 6 pake 12. Lah ra tenan to. Pakmu tukang seleb. Heh. Mbah Bakar meti kae no. Ayo jadenge didemok malih lanang. Rina. Rina. Wengi. Demok Hamung dadi Adek kaya tikus kecep dudul nek demok ki sing tenan ngono. Imring-imring dadi sorone metune kecetit. iya. Wong nek karin dulek, karin demok. Ora masaku gluk-gluk ngono iso. Kowe yen demoke ra tenanan bero to. Kowe bahagia, aku diguyu bahagia kowe. Bahagia kowe. ora di anak kaya ngono dhisik lek gawe piye. Andani kok aku ki mbah kok. Aku dhisik LC kok, Mas. LC tekne modele sing ngene iki yo. Ya kok yo ana sing doyan iki. LC ki biasane ki diteke dhuwur-dhuwur lencir-lencir Lah, ayu ngono ngono kok, Mbok. Aku nom-nom aku sering ning guyangan nganjuk ya. Lah langganane para sopir-sopir kuwi. Carang Pak tukang sopir bego mula cangkeme ngene. Kaya bego. Tukang syuting iki ngopo? Baleni. Pepuntone pantastiku
gedhe aku ora ngerti. Jerone iki antake KTP-ne iki pria ngono ya. Double. Lah jenis sanune loro ya gitu. Nggih. Ingkang mame uyo Lagune lawas, Nduk. Napa, Mbak? Sing dhisik wis tau ngetren. Wis nate tenan. Lagune judule Tak Teng. Oh, tak teng. Kok tak teng piye to? Jane kurang ayu. Oh, kalulut versi tak teng. Oh. Ayo ditata joget dipadake corong tengah. Corong ki guyu ya krungu tak teng ngapa to jane ngono? Kadang-kadang supranada jaipong. Ndak tuntah ya. Jogete lanang, rada mdergar. jane kurang sugih kadonyane nanging malah gawe linggo secawu priya nilih bebasan orang lunturke tresnaku. Cara Jawa Timur ngetan meneh. Iringane. Apa? Samboyonan. Ya. Jane kurang bagus Mas Suryani nanging secawu priya pilih
luar negeri. Aduh men ki lho. Go ning Thailand. Tok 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 ngono kae apa jenenge? Oh, pargo. Ya, siap. Jane kurang sugih kagunane. Kok gede-gede jalannya? Bambang naik, corong naik, bimong naik. Mundur, mundur, garape rok. Kecuting Yoki. suara lanang gerok. Iya, iya Mas. Kacuti mundu senadyan anggap minum nang rasa sapati madu ya dia mana wae manguni nang rasa gedhi sing jami patah banteng setengah mati aso Jogete rock tewen jogete sufi piye? Sufi kae rock mubeng. Ya rock ya ora demoki rock ngono. Genre ini lho. Yo tak coba dhewe. Nah, liyane lungguh. Ning kono. Goblok e raja. Iya, iya gecek. Kacuti